Oke guys, kembali lagi bersama channel kami bro. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Tool of plan ngono. Ya, YouTube ya, terus mulai. Cek bloke ngenteni kancane, yo ngenteni cek. Seru. Ambil ke telepon YouTube tuh. Record. PNB otak otak matuk lo. Bisa nih yo. Pernah masak bos kawan yo. Cok bintang 15 sih orang mana. Cok. Kena pergi. Need some stitches? The enemy is back. Hello, my friend. Your team. The strongest ninja has arrived. Muscle of iron. Sniper ready. Give me target. Target is there. Ada legend boss. Tenang, ini rank boss. Tenang, legend. Oke, kamu mending go. I will choose my own path. Your team is picking. Tenang, Tul. Tenang. Tenang, gue sih aku. Hope will find a way. The enemy, even when all is forlorn. I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Time and tide waits no hero, nor girl. Yo pergi aku. Buru-buru aku. Typer yo. Yo. Unlock boy until the day I die. Malam jumat wo. The enemy is picking. I love the smell of gunpowder in the morning. Come on, wait, it up. Check it. Come on. We almost have to play. Stop. Hey, stop. Hey, stop. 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 I do what I want to do. Yo, wey. To the RT show. Fun. Aku orang yang ex orang yang flow nih.
apa? Buka HP ora kok. Sosok. Cek aku gue. Ada aku wong arep ngucu tak omongane nggo tak tahanane. Ya tahan. Ambien rong kira 10 jam di telepon. Terakhir wong elok misum se dancuk balekno pulsa aku dancuk we ngono kan ngono. Asline wis ngerti aku ketawal. Ngakune wong Kalimantan. Aku kancamu Kalimantan. Sopo? Masuk lali karo kamu. Oh ala kacung ta. Iya kacung ngomong ngono kono. Aku yo tuang bujuk ge berarti. Tuang bujuk dibujuki ora tau. Akhirnya. Dia kira wis 10 jam telepon, lha kok wong e njaluk ganti pulsa. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Kono nelpon. Sabar itu. Ini Franky ada presek ya asli ini. Ini nak cawi. Kita terlalu di pangan nih. Kalah tuh. Yo, bang.
Aku tuh. Liwati. Cari yang gede. Apa ya? Wes ta?
Iki lho, lho. Tuh. Eh, ayo. Kirek, cuk. Aduh, tuh. Aku maju minggu terus ramah maju lorok kafe tuh cok maju tuh kau berdiri lagi kita apa aja juga jarak jauh mantap nih ini apa ya nanti cok ngeri ya cing kewo klasikan aja cok begini oh iya cok berbunyi ngepong ya cek ada terang ini kena uang nih Dendi Patrick, Patrick masuk tak sandin apa tak? Kapal api cuma ini digerutuk kok enggak kayak gini di tengah kayaknya. Kalau kayak ya ya ya. Sik di lot iki. Rene sik maju. Longor tuh tamu tuh. Ini golek molo tamu strae. Wani cok iki. Eh? Aduh tuh, cok setune cok. Pinter cah cili-cili dintek no kurete opo ki kapan rawan iki ning ayo kene. Jurote jurote yuk yuk. Wani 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 wani. Ayo Bu. Ayo gas gas. Gak wani cok. Libur ke aku. Jadi saya naik minion maju kok. Kirlot lo wani aku. Ayo kara koyo. Cok jirut rene cok ke. Sik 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 aja sik. Wani gawane mudun ta. Jirute.
Iki ning kene opo tenan cuk nek cepet-cepet. Cepet-cepet kene yo, sapro sik. Iki lho. Lah tenan. Woi. Wes terusno sik, tak ngelot aku. Ayo ewangi go. Cuk. Mundur. Kau ni tak maju ya? Ya. Cuk nak Franky. Sik. Awas. Lah tenan cuk. Lah. Wis tumangi kok. Ayo neng lot ayo. Lah kok ngguri rawame ngono. Ayo buka wer ge. Aduh. Mati cok dirote cok. Ayo ewang. Oh brek mumbul bareng ki. Cowine cok ewangi cok terus saya karo kanca loro e ndi wonge ndi ayo nek ndi wae ayo nerine cetok wae mas kowe mundur dek kena anjing. Anjing motor lah. Iya. Woi, biar aku entek yuk.
Cek awas awas awas. Dulut cek ayo dulut dulut. Cantuk trae. Lot ning lot ning lot. Ayo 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 eh. Iki lho. Piye bos? Piye bos? Dite korat karet terusan. Ora sing ndek dhewe to. Terus sing ndek tangi. Dhewe mau dhewe lah. Main nonton lunan, cuk. Menang to, teman nonton lunan. Menang. Menang, bos. Wis, mari yo.